Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula rombongan seni Jadil Surya Pratiwi saking dusun Kebon Jero badhe mangarsa wonten ngarsa jengandika para pamirsa sedaya. Kanthi olah kridaning beksa seni Jadil Surya Pratiwi mugi dadosa panglipur. Mbok bilih anggen kula mangarsa sarombongan kirang pranani ngarsa jengandika saha kirang subasita. Kawula sarombongan nyuwun agunging sih samudra pangaksami sugeng amirsani ngantos paripurnaning beksa ing wadi menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo Dol, carane dikirekake Dol. Dinggo ngibur warga masyarakat Penggol. Men padha seneng-seneng paring suka ing awet iki. Ae, oh ya. Ae, oh
sok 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 ya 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 Awas, hati-hati aja pekal-pekalan loh.
apa kowe? Waduh, la. Wah, jan ngecoran bae. Lah kepiye alah tikem. Aduh, tikem ora sebaene. Kadek kowe mau yo melu tikem. Ya. Ayo dadekake. Walah, aduh piye.